Nguyuh sithik crit. Gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Tua napa, tua kapuk. Tua kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kok ya mesti traten kok. Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Ling adeg iki. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon. Oh, karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman. Oh, wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki riser ngono kuwi. Jenengan nggih, Wah. Oh iya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare kok. Ya ora kok dasare. Nek saya tua kan saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh ki bakal esuk ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, le mlaku rekoso kowe sesuk gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman. Oh, wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki riser ngono kuwi. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak leme. Kowe ya mesti telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kok ya mesti Sritenang nang pasir. Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kok ya mesti telaten kok. Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe ling apa? Ling adeg iki lho. Suwe ling apa? Ling adeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon. Oh emu-emu rak yo alon-alon. Jajal apa, Pak? Ayo tak teke ya, Pak ya. Ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon. Jajal apa, Pak? Ayo tak teke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngatek dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takon ana jane asmane sapa takonono. Men padha prisa ngono nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu mendo. Ben terkenal. mancepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa arep tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Ah nggih. Wah. Lah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono. Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Nggih. Jalan Sukun numpak napa? Dalem Jalan Sukun numpak napa? bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan to. Iya. Wah, malah kewirangan. Wis. Nyun Ning sewu. gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok mbok tinggo? Kayak melu jogetan mriki lho, Pak. Mau kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoke atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan anak- teng omah brunek, Nggih.
nonton wayang atine seneng joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Kok sampean isih? Nggih. Mbah Nun sewu. jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng. Pun asal wau enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincah. Wow. Nek dereng nyuwun dalange niku lho. Nggih sampun kathah. Nggo Mbah nggo kalih Paringi kalih Mas niku tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampean jajan maem sing marek nggih. Nggo. Awas lho Mbah alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan loro-loro. Kula dikeki. Mboten. Sekali niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske aku Nggih, nek pun. napa. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dilangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendane tak slomoti men ambruk. Lah Parman ki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Ngen kula ya ana Apa? angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya wis terus ketin. Wis kula terus anteng banget ndonga. Jejere iya. Panjen yo bener, Mam. Nan nyaming sendok kowe kurang gleleng sesuk nek wis cetok. Oh. Cetok kok dilumpukke kabotan Lenggawa. Ha iya. Iya. Ayo Mbak Tatin. Ya, coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ayo. Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho. Engko tok getak-getak ora. Mboten nggih. Nah. Alon. Iya. Oh. Ki ya raine ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Lah nggih prei kok nggih. Ayo prei sewengi. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora 3 dina. Wah, kok suwen kok awake selak keju-keju. Lah kok nek kaya jenengan niku Kaya aku piye? ra sida rak ya iso sesuke iso ngono lho. Kasih dong apa? Kasih dodolan. Ras dodolan. Aku ki wong wis menep kok. Berarti ora Kaya ngono kuwi nomor 140. mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip ki menyambut gawe wis ngono wae. Goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Ame ra percaya kowe kok aku kuwatir. Ah niki penantane ya ora percaya lho. Oh, mudeng meneng wae iki ya do percaya. Ya. Mboten ana sing tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Ora wae ya lambemu iki. Aku ora tuwa kapuk aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya, wis rasan dadak werna-werna ora. Dek nono sing wah gunake kesempatan entuk gratisan neng hotel ya neng hotel karo bojone. Ha iya wis ben ra apa men seneng wong nang omah nganggo kloso itu lho. Sinten ta? Embuh. Mula Iki piyagone ya do sumringah kabeh lho, ora ming sindene. Ya wis alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call le. Heeh. Kowe ya teneh piye nek Ora diangkat arep weruh polahmu aku ki. terus ajeng ngopo nek weruh? Ya mengar tak delok kaya ngopo aku mumpung prei sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Boten gedabi ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming
jajan ning maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Ya, nembang apa, Tin? Nggih, napa panyuwunane wau tesi napa? Werna-werna. Ya. Engko sikik sabar. Liwong iki kari Dik. Liwong iki nek ora Prastiwi ra yes kok. Men Gusti Yuda ngerti polahe Prastiwi. Engko ora terus jabang bayi. Heeh. Gustine teng pundi ta? Sambel apa? Gustine wonten pundi? Oh, lenggah ning pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone pirang-pirang kok. Halo. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu dadine apa-apa ku kari jreg-jreg ngadeg kabeh. Napa ndamel ki, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek ngono apa gerobak? Nggo ngapa? Nggo ngapa? Ayo dienggo kowe kok nggo apa? Ya Pesen apa piye tak pesenke. Ya Soale kowe iki gedhe kudune. Pesen 40 no. Gerobak 40. Heeh. Nembang apa? Sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, sambel kemangi nggih mboten ana apa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare kok. Ya ora kok dasare. Nek saya tua kan saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh ki bakal esuk ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, le mlaku rekoso kowe sesuk gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman. Wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki miser ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Urung. Iya. Tak kira nek pengalaman Sesuk kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ha iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, ora apa-apa. Iya. Mangga sambel kemangi. Ya. Langsung Nganggo dibawani ora. Ya nganggo gilok-gilok dienggo apa? Genep-genepno. Ya dibawani ra apa-apa. Bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kowe iki nyambut gawe sangu apa Sing jeneng sinden ki sangu tembang, samu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah engko nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mampiat mayun. Eman. Ngadeg ora, Pak? Engko sikik kok ya, aja di iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah, Jumeneng, Pak. Ngono. ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Ngono. Mangdeke, nggih, nggih. Wadeke. Tak gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kowe ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Ling adeg iki. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon. Jajal apa Pak? Ayo tak teke ya Pak ya. Rawani. Loh ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih.
Riki. Kula nembang jenengan sing. Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa engko nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu mendo. Ben terkenal. Mancepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa karo tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Sampeyan niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono? Sampeyan kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Jalan Sukun numpak napa? Dalem? Jalan Sukun numpak napa? Bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta? Mbah malah kewirangan. Ning gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok mbok tinggo? Kayak melu joget ten mriki lho, Pak. Mau kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoke atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan teng omah brunek nonton wayang atine seneng joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Kok sampeyan isih? Nggih. Mbah. Nyun sewu. Jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng. Pun asal wau enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincak. Wow. Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo Mbah nggo kalih Paringi kalih Mas nika tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampeyan jajan maem sing marek nggih. Nggo. As lho Mbah alon-alon mengke Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan loro-loro. kula dikeki. Mboten. Sekali niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske Nggih, aku pun. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dilangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendane tak slomoti men ambruk. Ha Parman ki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Ngen kula ya ana Apa? angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngopo men kondang lho. Kok dislomot? Iya wis terus Tin. Wis kula terus anteng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. Rasane malah tentrem nek iso menehi mbae kae dhuwit ki atiku terus maknyes ngono. Lah, aku nek kon nggae sinden ki rasane terus kene kaya kelangan. berarti selama ini enggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta enggak dikasih, Ya, nanti marah. Ya nek enggak mau ya enggak usah Kalau dikasih. minta enggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Enggak tahu. Gandeng pelampiangan. Aku ora kaget. Iya. Aku kaget e. Nah, syukur aku wis persiapan kok pisan. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi, blang tangtung. Pancene Denko ki. Wah, kamu berani
Berani saja sama-sama susunya kok nggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Iki mau apa ya, Denko? Aku kan joget. Lah ya ayo karo kowe. Pisan-pisan aku tak ngedeke Denko oleh mboten, Pak? Sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep dege iki? Lah nyebai kuwi Den ngoget-geti terus nek ra tak pae kok. Sapa arti dege iki lek mung ngayahi kepiye? Ya, mbok. Belah. Balam biangan. Balam biangan. Aja takkan tanah India ku meliaring Taman Sari Nuswan
Iya. Alias sinden wengis. Iya. Sinden wengis. Ayo Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Tes. Yo, masih bersama Elisa Urcarus Salaso sini terpakai terkeren seantero jagat lelembut. Tak lungokke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lembut. Kok iso sejagat lelembut tipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lagi? Dengkulmu melocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Nggih, sowan wonten Singosari, Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian saka Pak sebagai Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Sing menyanyi, menyanyilah ngono ya. Sari berarti indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Ya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kuwi artiane. Ya bener ya. Singa wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak kene iki? Ora nggon galak, singa kuwi ngarani galak, sari itu indah. Taman yang betul-betul menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, masuk Pak Eno. Masuk wong tamane nang ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Tapi ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya. Masuk. Wong iki ana sing aneh ya, Pak. Aneh apa? Sing aneh iki nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono bahasa Indonesia. Ya ra? Kudune ya tetep basa Jawa ngono Jawa ngono. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temui panggih-panggih ya. Berarti papan panggih-panggih ngono. Papan pepanggihan kok panggih. Ngono misalane ya ngono kuwi kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh ngono. To kuwi loro ya, loro ya. Ilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliyane ngono lho digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda kok. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulisi. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Yuda barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal. Bebocal. Papan bebocal. Lah kan wangun ya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Dene aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Kandhani iki ana pesan saka Jakate Lelembut kuwi mau. Jakate Lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Ya iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece kan. Ngono. Ngisor jembatan. Jembatan. Apa jembatan? Mbok aku ora ngerti. Kok ora metu? Jembatan kata dasarnya apa? Jembat. Hah? Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, dadi rambutan. Iya, durian kae mergo ana durine. Duri, ya nek jembatan ya mergo jembat ya. Haning jembat ya apa aku ya ora ngerti untuk sakene. Pasena ya ora iso nerang. Kentir. Susah aku kowe nggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok le omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan tok leh kiri. Ora tok leh ki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora dong.
Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Iya. Ayo kowe nembang karo nembang. Oh, nembang. Nggih, nembang nggih kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya engko le njoget. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki Pak. Ah. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun ndase mumet nggih. Kula tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya, Mbak. Oh, ampun mumet. Niki panjenengan ngangge. Wah, ini sangat estetik sekali ya. Estetik itu apa? Oh, ya estetik indah ya. Oh. Iki menggunakan sendok dan tutup botol. Tutup botolnya ya ora ya beda-beda. Ana tutup botol macam-macam iki. Botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh, ana Presti napa-napa niki presisi. Terus sendoke niki ndamel benten-denten nggih. Pripun? Benten-denten Oh, nggih. nggih. Berapa dino nih? 1 minggu. 1 minggu. Tiap malam. Ben dinten ben bengi. Iya. Wedian tenan. Dinggo iki dalange iki ne. Ayo saking senenge kok. Sing ki lho takoni mu asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, meniki Pak Min, jenengan Pak Sinten. Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niku pun Pak. Ler KFC. Oh, Lor IAIN. Oh, nggih. Oh, iki ya termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual. Napa pados sik bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Iya anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas. Ono cabene ya. Wah, mambu. Ono selilit. Oh, ya mambu deh bener ya. Iya kentir. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda gembira. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngoten lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah ora joget men. angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Wah, angel lho. Semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh ya tok prakteke 5/16 piye. Lah yo angel lho joget iki semu jajalen. Wong gedrok ae yo angel lho ngene jedet-jedet ngono. Wah angel yo. Ayo mah aku kon jajal kok. Dadak golek sendok barang. Iya. Yo. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Tembang kangen ya. Ya, tembang kangen. Nek tembang tresno angel nganggo keyboard wis sing padanging surya nanging beteng ning cengelmu. Ora kowe kok malah apal lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya Pak, logikane ngono ya. Padanging surya iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange surya. Apa meneh nek wong Bantul. Ngono. Nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separuh cengele separuh ireng. Kok nek Bali ya kenten cengele sing kene sing ireng ya. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggapmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok ya. Barang, mangkat kerja kene kena srengenge. Bali kerja kene kena srengenge. Dadi wong Bantul iki kene ireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing bentenge. Yo dibawani. Mingkar mingkurengo Pak Min wis menyerah. Kebelet pipis Pak? Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali Pak, di toilet sana loh Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayak le ucul-ucule petang dino dhewe. Akarono karenan marti si
gocai Pak ngono kuwi ya geli aku nek. Sapa? Ono bapak-bapak iki lho. Gocai lho Pak ya engko tiba mesakake. Gocai iki apa abot apa? Iya. Biar kowe ya. Aku nganti melu ngampet e. Ngampet. Hati-hati lho. Aku nek wong sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke ming kari nembang kuwi. Sinewong resmine Kidung Budater. Suwa. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto mreh Kretarto pakartine ngelmu Kang tumrap ning tanah Jawa. Aku nek kelingan kali kene iki, kelingan sik ngrebab iki lho, Nok. Iya. Ngopo? Tahu tak apusi, to apusi piye? Tahu tak apusi. Njukuk apa njukuk wah iki sapa ngebel jan wis. Njupuk apa? Njupuk iwak aku mancing to. Entuk iwak. Kecantol niku cemplungi aku ngono. Ya, langsung jero lho. Duculi kathoke. Kathoke duculi. Amit-amit mung kathok cekak tok kathok jero kae. Grubyuk. Tekan tengah ya ming sak dengkul. Terus tilang-tilang. Mongko akeh wong delok kae ya set etel kae. Ya ora apa aku seneng nek maika ngono kuwi. Iya. Aku mau gemeng aji Mangga tembang kangen tembang kangen. Tembang kangen. Dados ya.
tenan nang pasir